tiba iki. Awas. Tiba. Ayo dibuka ora apa-apa kok. Ora paling kuwi deodoran ben kelekmu ra mambu. Ngono aku wis tak upakara ben ra mambu ya. Kuwi pancen niate ora dikethok kok sa. Rambuté kelek. Dingu. Tak kon nektokke wingi arep tak kelabang ya, Pak. Oh ya. Bodek, tatin bodek. Apa iki? Lah iki dong ngono senengane Mbak Tatin Ya. Mbak Tatin Selamat malam semuanya. Saiki gelem menyapa padune iki padune. Gaya. Lah piye? Ngerti aku. Nek nang kene ya beda selamat malam semuanya. Yes, bahasa Indonesia barang. Yo, nek nang Jawa ya sugeng dalu. Neneng kene selamat malam. Iya. Ya ning ora bahasa Indonesia lek arep nembang. Nggo cakepane tembang barang tok ganti bahasa Indonesia ya ora pas. Mboten. Basa Jawa. Ya. Ya, ki ana pamundutan, Tin. Napa, Pak? Gubuk asmara pirang-pirang pamundutan saka kagem kowe. Ya. Saking Purwodadi nyuwun gending gubuk asmara Pak Kumis Mbak Tatin. Oh iya. Dengan ucapan Universitas Tarumanegara semakin jaya. Ya. Matur sembah nuwun. Gubuk asmara Bapak Suharjono dan Mas Peri Kelurahan Trah Amat Nawi Gembongan Sentolo Kulon Progo. Tanggamu iki. Oh nek nggih, Gembongan. Keluarga rumah makan ayam goreng Nyonya Suharti cabang Klentreng. Wow. Bapak Sudarno. Oh iya. Kenteng. Iya. Kenteng. Iki entuk hadiahnya ditampani. Niki Mbak Tatin dapat hadiah. Kula, Pak. Heeh kuwi. Untuk Tatin ana tulisannya untuk Tatin. Tiba iki. Awas. Tiba. Ayo dibuka ora apa-apa kok. Ora paling kuwi deodoran ben kelekmu ra mambu. Ngono aku wis tak upakara ben ra mambu ya. Kuwi pancen niate ora dikethok kok sa. Rambuté kelek. Dingu. Tak kon nektokke wingi arep tak kelabang ya, Pak. Oh ya. Ya. Minyak wangi. Nggih, matur nuwun saking sinten, Pak? Orang iki mau ya saka Pak Sudarno iki ketok. Oh nggih, matur nuwun nggih sing pun paringi kula. Oh, nggih, matur nuwun, Pak. Nggih, oh iya saka bapak kae mau. Ya. Gubuk asmara pirang-pirang pamundutan, Mbak. Brajakan ya ana. Ya. Monggo diaturake gubuk asmara. Nggih, ngagem bawa. Oh, nggih. Ora nganggo hae. Pun diperisake, pun boten budek. Saniki sing rada cacat matane. Wah, tumben ora iki adewe kudu matur nuwun karo panitia ya toh. Adewe mau teko kene isu-isu. Wis langsung disuguhi macem-macem ya. Iya, Pak Mbak Tatin kan ngelian ya, Pak. Ngelian Mbak Tatin iki lho. Ya ora. Mandek opo bom siti medon ana minimarket langsung medon jajan terus Mbak Tatin. Makane gawat. Nah iki ning kene untungnya panitiane tanggap ngono lho Pak. Langsung dari pagi kita dikasih makan. Makanannya luar biasa. Luar biasa ya. Enak-enak. Dikasih tempat istirahat, panganan ora apa kendat ya Mbak. Ora kendat ya. Awan. Iya, kopi teh kabeh ono. Kopi teh susu tadi ada juga ya susu ya. Susu ono ya. Seneng ta kowe? Aku seneng susu. Aku ra doyan susu e. Ora doyan. Nek Pak Seno seneng susu. Iya. Seneng Pak? Hah? Seneng susu? Yo kala-kala. Mulane lemu ya. Bale nek kekerepen ki nang weteng yo nek ngono lho. Terlalu manis to. Manis. Terlalu manis ki nek dadine sosok ora enak. Yo paling 3 dina pisan ngono. Wau telas pinten mau? Loro. Oh, loro. Imbuh meleh mboten mengke? Ora.
Ora. Ora entuk imbo. Kok nang kesking panitia angsal kok nggih. Ora penak kok ya wis jatahe dhewe-dhewe ya jatahe dhewe-dhewe. Iya. Monggo Mbak Tatin, bengi iki Tatin dan lunak tenan. Iya. Lah napa? Kaya nek pintas-pintas liyane kae medune ulate kaya ditaleni kaya dikucir kae lho. Lah kan kalau di sini harus menyapa penonton harus dengan senyum ya. Oh. Nek nang kono wis do ngerti watakku ora iso senyum nang kene harus tebar senyum. Nah, berarti senyummu nang kene lamis. Ya enggak lamis. Enggak lamis piye? Ya aku sebenarnya guyang-guyu lho Pak aku ki. Guyang-guyu piye wong biasane nganti ana sing kirim WA karo aku tak Pak Tatin niku kon mesem banget kon mesem. Oh nganti tak tapuke ra mesem ya aku ya. Ya ditapuk ya lara to ya. Iya. Mangga teruske jan lunak tenan bengi iki. Kata-katane karo aku ora ana sing kasar blas. Nggih nggih Pak, nggih. Lagi bolong kok. Bolong. Lho wingi-wingi ora bolong kok. Ya wingi bolong ning sithik. Oh ayo wis. Iya. Mula kok ra nyuwara. Ya gak wis. Yen ke mutan neno lelampahan bojomu streaming lho Tin. Napa nggih? Lah iki nganti WA karo aku. Kaya radio mang. Ayo gobloke bojomu. Nota iki dibuang kok disak ning jaket bareng boncengke kowe, tanganmu mlebu jaket konangan. Ini apa, Pak? Ngono. Apa ta iki ngono? Terus lha kuwi ming nota biasa, kok ana jenenge Nita. Salahe bojomu. Itu salahku salah. Terus basan tak gathuke karo SMS jenengan. Oh, ternyata ini to. Apa aku mengakon mindah amben kok. Ora ya, sadurunge kuwi kula maca lho. Wis rasa dudar nang kene kowe malah tekan Didi. Aku ki ngandani kowe iki aja galak-galak karo bojomu kok malah tekan. Biyen kan galak saiki wis ora. Ya syukur nek ora mesake bojo kok karo ilat tok kaya ngono. Ya lumayan duwe ilat bangane ora? Kuru banget lho, Mak. Kok dadi wah mesake. Iya. Nggih, kok iso ya? Ayo saking dene kowe tertekan. Suami itu nek ikut istri sing mengekang itu tertekan. Saya enggak mengekang loh saiki. Ya ora teno mengekang ngono kuwi. Ini kemerdekaan itu sudah menjadi hak setiap umat kok. Diwenehi kemerdekaan bojomu. Terus kula kan piye? Ya tenang-tenang wae rasa piye-piye. Kowe lemu banget ngono kuwi ya dirasani. Bojo kula lemu banget saniki Pak. Ya kon kuru. Ayo kon diet. Nek manut diet manut karo aku cepet sesasi langsung kuru. Napa, Pak? Bojomu kon rabina. Ada solusi lain enggak? Enggak ada, hanya itu satu-satunya. Cuman itu ya? Iya. Saya bisa kurus. Kowe engko ora ngrantes terus mengkari sirah tok kae dingan. Ya. Mangga. Terus ke. Terus tulus nadyan engku buk asma. Oh, do nyanyi kabeh. Nah, tak iya, terus kene. Ya. Solusi kurui ngono kuwi. Solusi sing biyen tak nehi pan. Napa? Bojo kula galak banget menanggulangi istri galak itu sentuh dengan kasih sayang. Iya, Ya. caranya. Ayo dirangkul bojone nek muni-muni, "Mas, candak gulune jak, dibelek rambute sayang." Rasah galak-galak mbangane tak tapuk sandal cangkemmu. Dingonokne ora kowe? Nggih, dingonokke kene. Kowe mesti saya nesu ya. Ora sadurunge ditapuk wis tak tapuk sik trok ngono. Oh, kuwi kaya ngono kok karo wong lanang kok. Ya, ya mangga. Yen liwat elingan gubuk kae yen tanggung leren ning jagat
mantane jan jos tenan iki. Nah, jangan ditanya ya. Ngalah-ngalahi senang Jawa iki. Iya. Kayak piai-piai do seneng seni kok ya ya. Gimana yang belakang? Rawero, semburi rawero. Harus duduk kan? Kon linggo. Kon linggo. Iya. Duduk, ya duduk. Suruh duduk. Monggo. Catatan sajroning ati. Catatan luntur. Saya Ayo merati aku tadi karma merkelere neng kuat asmara sampun soneh ora kena lali ya dimidhangetke piyai semene akeh kok cakepane nganti lali nggih matur nuwun Pak Tembus. Soale dolope iki apa bakul obat iki apa? Tembus. Batu mau bat iki batu roek. Sampun ya. Wis matur sembah nuwun ya Mbak Tatin iki mau. Tatin Lestari Handayani. Ya luar biasa ya saya. Iya, luar biasa nih ya lalen tenan nih. Heh. Lalen. Ayo kuwi soale ya nuwun sewu lahire kalung usus. Ana hubungane apa kuwi ne? Lho bocahe cerdas, bocahe pinter, merak ati. Oh. Ning nek Tatin kalung usus besar. Isine telek ya ana usus besar iki. Isine apa? Telek. Aja diomongke isine kuwi ya isine kuwi kok isine telek-telek ora. Lah ya tenan. Dipresani Pak Rektor, Pak. Kuwi kedokteran ning kene ana fakultase, ora saru. Telek ya ono hubungane usus besar karo telek. Kuwi ora saru, kuwi kedokteran kuwi mlebu. Hubungane apa usus besar karo telek? Kan telek metune saka usus besar sike. Sadurunge engko tekan lho, engko dari tekan ngendi-ngendi engko salah meneh aku ne. Iya bener. Iya toh? Nek cara piteki apa brutu ae lho. Ha. Brutu nek cara apa jenenge menungso kodang kuning kae ya. Ya silet kae lho. Ha, kae. Wis ora domongke. Seleret.
Sleret ireng. Sleret ireng. Ah, kowe mbiyen kleru apa? Sleret. Nembang kok kleru. Sing kleru mbiyen ning kene ya ning Jakarta. Oh apa? Iya. Ning endi pasan? Lali tapi ne. Taman Mini. Paling ya. Ya ora apa-apa. Ana sing wangi no? Ya Grajakan. Cukuke sinden saka Banyuwangi sisan ya. Mbak Anting Lambangsih ayo. Ya. Iki ini Mbak Ngesan nganggo areng lampene. Iki lho Pak, ireng ra karo-karuan. Ben seksi. Apa? Ben seksi. Seksi. Lek nganggo lipstick. Ya wis ben karang ya. Metal iki sinden metal mergane. Waduh. Oh, lho. Sugeng dalu. Aduh. Selamat malam nek ning kene. Selamat malam bapak-bapak, ibu-ibu. Ya, iki soalé asale saka Banyuwangi ning desa banget. Dadi omongane ya wis kaya ngono kuwi. Ya. Menika putranipun Mas Sun Gondrong, dalang saking Tulungagung. Ya. Sekolah wonten Ngayu Jakarta. Ya, wis tok tembung karo Mbak wis. Dek dhewe nyangik nang Blitar wingi wis ketemu karo bapakne. Titip nggih, Dik. Oke, ya Mak. Ayo Grajakan dibawani anu gelang alit. Belambiangan. Nggih. Kanting ki cantenan desa kok Pak bener encenen. Mergane? Lah yo mau ana lift dek trimo numpak tangga kok. Padahal lantai 7. Lantai 7 yo lewat tangga, ngantek ning nggon lantai. Wah, isih loro meneh. Lah lantai 5 kuwi isih loro meneh, Mbak. Yo terus munggah meneh lantai 6 wis ndelosor wonge. Mumet aku Pak numpak lift. Mumet. Wow. Lah ngopo wong lift iki kepenak kok mumet ki mergane. Ngene iki lho. Kan dhewe mlebu. Heeh. Ditutup terus arep ning lantai-lantai lho Pak, aku kleru terus mijete. Munggah medon. Munggah medon aku Pak. Terus karo bapak-bapake, "Lah kowe iki ngapa to, Nduk, munggah medon napa ming nganterne tiyang aku to niku." Wong iki lift dinggo menuju lantai berapa kok ngeterke tiyang ora. Lah piye munggah medon ra ngerti ndak dikira isin. Wis kalau karo sing rebab. Ya wis tau ya. Lift kok didodok. Ya wis tau kene Kalimantan Wero aku wah. Wong lift kok di Gun. Ayo Ting. Nggih. Tampilkan suaramu kagem para penggemar wayang ning kene Jakarta kene. Yo. Nggih. Monggo, yuk. Mambiat mayo wangi nganggo ngono kuwi kendange. Iya. Ampun kaget nggih bapak-bapak. Jan pengendange ngono kuwi kok. Ya apa-apa. Asline ya ngono to asline. Nggih asline ngoten niku. Heeh.
Ting. Kuwi kenapa kabel dadak mok luntung-luntung ngono mergane ngopo? Penghayatane ning kabel. Oh, ana pengaruhe. Jarine Pak D ra oleh mekekek sikile. Dadi kudu diluntung kabele. Oh, tembung mekekek iki basa ngendi? Basa wetan. Oh, nek kene iki mbegagah ngono. Mbegagah. Kok mekekek? Mekangkang ngono ten apa? Hah? Mekangkang. Mekangkang ki beda karo mekekek kok ya. Oh. Ya. Ki total ketok iso luweh hitung aku PWKS live ono ora to iki? Eneng nggih? Ora ono? Enggak ada PWKS Jabodetabek ya? PWKS Jabodetabek dan Dalang Seno wis mencapai 22.000 penonton seluruh dunia. Masih ada channel-channel lainnya ya? Masih ada channel-channel. Masih ada Andika masih ada Multimedia, luar biasa. Terus Ting. Lor kidulalas angken bocah iki dek lahir biyen didulang laker kowe ya. Ngono kuwi ya. Jenengan iso nirokne emang sampean didulang laker apa ya? Ora, aku ora iso nirokke kok. Lah kuwi mau. Oh iki mau meng ngawur. Nek kaya kowe apik banget tenan. Iya. Lan Kang Kaliwia digawe cengkok mentit Ting. Ya ya. Nek kleru Ora apa-apa. Improvisasi kok. Asik. Rasa sanggumon. Lah ngopo? Dikeploki kok bingung. Iki lho kok ngowoh ngono lho. Sapa? Pak Kesuan. Sedulono jempol sikilmu kuwi. Ora malah di. Iya. Yuk. Ojo takon senakan iso Tanah Swan Toro ya gerajakan diaturake yuk. Geran penyuhan
pinggiran pinggir pesisir Kerajaan bisik-bisik semayanan materi janji sirsiran air candean dengan asih ya Banyuwangen ya ayo jangan Banyuwangi raina bumi sing tau sepi lanang wadon kamerane ya akeh banget ya no. Ya disuting kabeh ya. Caloro tak nehi duit nek iso bedek-bedekan. Apa bedekane bedane kamera karo kathok ya apa ya? Kamera karo kathok. Apa ya? Nek kamera kuwi diinjen mergane ora bolong, nek katok diincen mergo bolong. Hampir. Ayo. Apa? Ayo. Nek kamera niku diinjen sik. Aki dijepret. Sing dijepret sapa? Nggih, wong tukang kamera nggawa karet apa? Nggih dijepret ngeten lho, Pak. Enten lampu-lampune niku lho. Nek katok? Nek katok di kuwi peraturan kan nyaris jare hampir ngono. Wis ngene wae. Wis ra tak kei, sesuk nek Bali nek mampir pom nek nguyuh tak bayari. Ayo padha wae nikune. Wiwen dedet aku nek mung 2000. Niku nek jenengan nguyuh. Heeh. Nek mboten nguyuh ora tak kei. Simbar jajan dasar satria prawira ramah heling kula heling yo tunungane senapati
ning bali amane saya pancen kayu sane remah mangsa para kula dere Elisa nggo catetan. Ya iya angel ya rika-rika ngono ne. Oh. Takok kena. Apa? Takok kena. Takokna. Takok kena. Ah. Ngono ne ya rapel ya ndasku buyar nek kok kaya ngene ya. Ha iya teruske ra apa-apa nganggo catetan ra apa-apa. Iya. Takok kena wong bagus pundi kriyane. Santan atine polar eling sapa Hey!